ada lontor. Saiki ono Pak gandul-gandul iki. Saiki naik gandul-gandul. Wah, sepo ambek muka kelong-kelong. Mukae wis ilang-ilang, wis lemes. Mari numpak manaan, mana apa jenenge? Mari numpak kek mulai lele. Kemarin ngono ndasku koyo sing di wek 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 wek. Apa detak jantunge iki? Detak iki ra ngono dhewe pedhek buanter. Jantunge pindah ndek utek. Dong dong. Untunge sebelumnya wis ngombe panadol kok. Aduh. Mari numpak iki. Oke. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Mbak, anak-anak buat McDonald ya? Coca-Cola pulang. Tapi gak seneng ya? Ya seneng, tapi kan kayak dalam keadaan begini jantungnya saya ini tadi. Es krim ya? Hah? Es krim, es krim. Naik mak, mak aku mene mak. Dia aku mbek sampean gak dicangen iki mak. Mak. Aku saiki ndek piring-piringan ndek mangkok-mangkok iki lho mak. Boleh mbien tak jane ngapa ya kayak sengkaling. Sing tak jak numpak ngemekan iki. Ini gila le. Going to picnic in the Ocean Park, Hong Kong. I'm here now. Wow! I'm scary. I feel scary. I must be holding something. It's not danger. Maybe we are run two times. Run two times. Wow, now I'm here. See? Thank you. Bye bye.